Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Nah, ini Dam, Idam, ono sainganmu, Dam. Idame Cak Nur. Podo dadakno ya. Nah, itu keponakan Cak Hamdi. Ya. Yang sangat-sangat tidak mau kalah sama Pak Liknya. Wow, pinter hari. Nglebokno sampai ngono. Nah, iki areke. Kamu kok kendel ambek sapi? Nggak wedi. Nggak takut. Sini aja nang ndi iki lho. Oh, sik nyuting bayi ini sapi kok ambek Pak Lek kok. Nah, ini baru pulang dari kerja ini. Saya tadi juga ikut ke sana. Kamu pakai ini ya? Tak jangan ngobrol ya. Siapa sing ngobrol? Itu. Oh. Eh, pasang nang balik. Enggak. Sapinya mana ya? Mana berapa? Satu, Pak. Nah, sik Cak. Iki mumpung sik rembes pisan. Nah, ini kelihatan kalau habis pulang kerja iki. Jane mari adus ngono, Pak. Eh? Mari adus ya enggak. Ayo, male artis. Nah, ini namamu siapa, Le? Albi. Albi. Kamu kok suka sapi? Nggih. Kamu nggak takut ah, Le, sama sapi yo? Kamu pernah ngikuti Pak Le ah? Oh. Nggih tawani tomo telek ning semerap. Oh, Ini kan numpak tiga. oh biyen kon numpak cikar. Mirip iku ya, idame Cak Nur lho. Nggih. Dan padha iki ambek anu. Nah, Candi wingi sing di posting manak sing ndi, Cak? Nah niku, Pak. Oh, nah ini ayo Mana? sana Le. Ini. Kamu sana. Nah, biar Mana, kelihatan Pi? terus. Nah, ini mana ini? Loh. Loh ya bener ah, PO. PO. Tebakanku ini. Waduh ya gede ya iki PO iki wong induke gede ya. Lho. Loh Cam, Nun. ngene iki sampean njaluk ah, Napa? njaluk bibit PO ngono ah. Mboten Pak asale limusi, Pak. Oh, njaluke sampean limusin. Biasane limusin, mboten sing nyotek mboten dugi-dugi kula tinggal ngrumput. Heeh. Mboten wonten anu mboten semerap ngisine ngoten, Pak. Dibane medal mengke diisi PO, Pak. Nah, Sampean tinggal ngrumput, sing nyuntik nggih, teko. dugi. Malah di video ki ambek dikirim wonten kula sore ini. Wis mari. Nggih. Oh, ngono. Mantun. Lah kok barang metu PO gak kaget riko. Eh, sing nggih mboten Pak, isih anu rezeki ya, Pak. Malah metu sing apik ya. Nah, ini di Malang Raya ini jenis PO atau peranakan ongol ini udah langka. Kalau dulu itu banyak sekali karena untuk narik cikar ya Cak Andi ya. Heeh. Nah, dulu banyak sekali. Sekarang karena banyak sapi jenis ya paling banyak ya Sumbawa gini ya Cak Andi ya. Nggih, Pak. Nah, ini jenis-jenis ini lah punya Cak Andi ini persilangan cross antara Sumbawa sama PO. Ya mbo ya induke lanange iku apa ya PO ya. Nggih PO Pak nih. Tapi luwih kuat ya. Nggih. Jam iki kira-kira miturut zaman bakal metu sungune enggak? Kirangan nggih mboten ketinggalan, Pak. Lek pun nomor kali-kali wulan ngoten niku. Nah. Nggih mun semerap. Iki sik umur pirang dino? Sekawan dinten Pak tasian. Oh. Dinten sakniki. Nah, ini masih 4 hari ini. Nggih. Tuh, Cak. Padahal dhek mana ya Nggih. nyusoni. Kok urung kalong ya? Umpama nyengklongo ya kok sik Nggih. gak nemen-nemen Nggih ya. sudah Pak lemuan tasik anu ngenani. Waktu meteng ya. Nggih, kompos ngono. Ketok ya iki sudone ya. Nggih, sudah. Tapi gak nemen-nemen nyungkringe ngono ae ya. Nggih. Sehat apa lembune ini? Oh, lembune sehat kok ya. Oh, metu PO hari. PE. Le, seneng gak kamu? Nggih. Sapine Pak Lek beranak. Kamu besok berani naik itu? Nggih. Ngomong aja mlebu di YouTube. Isin. Mek mandu-mandu tok ini. Isin. Eh, kamu sering lihat YouTube Pak D ta? Wah, niki ningali terus, Pak. Tangi turu jedul jare Kanyawara 83 ngono ya. Saiki manake jam piro lahire? Nggih mantun beduk jam 2.30, Pak. Kula mantun kerja ten Pak Ahmad niku ta, Pak. Benjinge oh, nyisip ten anu, ten cai jeruk. Anggaran jeruk niku. Niku kula wangsul niku kok pun umek ah. Wis 2.30 medal ini. Oh. Berarti ya ana wonge kan ya. Empun kula pun wangsul. Nah, ini beranak siang enak. Kalau malam rodok kewoan kadang aja ya. Baru semerap lah. Heeh, kadang orangnya udah tidur. Lho, kait metu penuke piye? Jantan ya? Estri, Pak. Oh. Rencana ini kok diajari apa gak ya? Nggih syukur betah besok nggih lene. Di tes saya. Oh, kan ada kebutuhan, Pak. Enggak. Mboten sampai ageng ya, Pak, niki mboten berarti belas sih. Masalahnya kan anu Yanti, sapi betina PO-an ini kan jarang ya dipakai ya. Padahal ya kuat ya. Nggih kuat. Nek model-model mek Mbah Le iku rada ana PO-ne ya. Nggih ngeten iki. Heeh, model ngene. Nah, ini. Syukur anu ben syukur awet nggih. Lah iku wis tak dongakno duwe rezeki akeh ya, cek muncul ya, Nggih. cek digawe. Kapan? Oh, ya ganti kono. Ya urung mulai berarti. Delok di YouTube. Oh, ndelok YouTube. Sing winginane. Nah, ini makan ini yang baru pulang kerja ini. Nah, ini siang hari kalau baru pulang kerja langsung dikasih makan, orangnya santai-santai rokokan. Sapinya makan. Nah, Asak-asak, Pak, mboten enten putih. Iya, ndek ndi wis suke tok. Nggih, Wis asak-asak. Wis tebu-tebu iku ta wis. Nah, ini asistennya Cak Hamdi ini. Oh, Damen. Gelem gak ya Damen ya? Turun. Ngene iki lek mbuyan iku diciprati banyu ya. Nggih, nek Wah, mboten turun. Langsung games wis. Golek ndi ndi iki? Niki anu, gadane aji mboten purun. Kula pengen mendet, Oh, sing golek aji. Mboten tumbas larene. Oh, Damen itu tuku ya saiki ya. Tumbas ah. Ya Allah, saking paceklike pakan. Dah, ya rada anyi-anyi rupane ya. Nggih. Ya damene anyene, Pak. Apa? Siji Kirangane Lampung paling, Pak. Jenis parine ya. Nggih. Oh. Nah, ini ya, sahabat Kanyawara, saya informasikan kemarin terakhir saya bikin video di kandang Cak Hamdi, dia masih hamil, Hamil, Pak. Sekarang sudah Keluar. Itu ya. Nah, Oh, kantuk wingi, Pak. kita doakan agar awet dan supaya bisa diajari ini nanti sama Cak Hamdi. Nah, biar sepeturang ada PO bekerja. Nah, demikian sahabat Kanyawara video kita kali ini, nah, bersama Cak Hamdi dan sama Aldi. Nah, saya akhiri, Allahumma fiq ila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.